tarik tambang nah. Hancur-hancuran. Hancur-hancuran. Bener. Yo kabah. Ayo tarik tambang. Tarik tambang. Separuh yang baru tarik kemarin. Mudah-mudahan. Wih, pas beruke. Tembak pelan-pelan agar oleh separuh lebih. Yo, aku terakhir, Mbak. Kali sih. Oh, pindah belakang ini. Bisa nyekel bodem kan? Orang nyekel orang kan? Pokoknya ngantek obah bunga kayak Melayu loh. Kulane, ya. Kulane lho. Urung arep pukul ngeri metu aku wedi ndelokne. Pojokan terakhir, Le. Pojokan terakhir wae. Go kabeh. Enggak. Bodeme kita mau bodeme. Oke. Jepok. Sepuro mel sepuro ini. Men. Mbrono. Digake kendel banget ya anu sitok wis. Aku ngeri aku. Ora wani aku. Pengen tak pokoke momene tak. Ora wani aku. Sana jiko dhisik, Mbah. Kusen. Borak loh. Jiko dhisik lho. Woi, lembur iki lembur. Harus blek dino iki. Tip. Dia metu. Paman. Pojokan dadi tanya dhisik. Mati Pak, wino pegel iki.
Awas lo. Siap-siap lo. Dirarek dia rapopo lho. Hah? Pisan? Awas, buat ngalor ora, mlayu ngalor ora iki. Arep mlayu ngalor lho. Oh, ana sing ngawasi lho, gerake gek ndang. Oleh mblayu ngono mblayu kowe. Awas. Ngger. Awas Pak Tino. Laren sik lah. Mantap. Ora kok usah nonton kowe kabeh lho. Awas awas. Allahu Akbar. Oh iki. Ndaya krene kok awas. Pak Tumino mending karo kayu kuadoan piye? Heeh, karo balok. Wis. Dorong. Kuine lho. Tapi kayak juga doli we. Awas. Ah, Pak Tumino. Laren sik, Pak. Woi, kali. Woi. Wih, ya Allah. Kuncine napa jol ngene iki gran. Kidul piye kidul wonge? Kidul wonge. Kidul, aman. Aman. Sabar. Sabar goleki wis sabar. Aman kan? Goleki. Sabar. Hah? Sabar goleki. Aku momennya pas berke. Tak video jajal kok.